aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, masa? Iya. Bilang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Betara guru lak unek-unek iki. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh ame disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertanggajiwa, Sekar Dipanirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Tu dilamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya urang kono magawe gelar ira wang wang bener kandamu iku. Ah kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir ku. Aku wis disebul bun-bunan kuping telu karo bapak. Jari bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngopo? Kowe disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak. Coba nih, aku rek mungsuh dewa terus. Menang apa kalah kira-kira? Itu aja kalah. Apa? Aku rek disebul kok. Rawa-rawa masalah. Men, kalah ya men. Ya wis, diantepi ya leh, diantepi. Bakti kula kunjung pukulun sang Bang Bathara Indra. Ya, pitul tak tumpu, pangestu ku tambah nono. Ini sangat angin kalau jadi saken jimat. Pulun dero bromo, bakti kula kunjung. Ya, pitul tak tumpu, pangestu ku tambah nono. Kula pundi. Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu. Udu Brahma Karak. Wis kuna banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Heeh. Pungulan Bathara Indra bukti kula kanca. Ya Bagong tak tampa. Kuwi mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong ming angas-angas kok. Ora serius mula kula nggro. Kula obah wae tiba terus mlebu meleh teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pulun Bathara Yama Dipati. Ah nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bukti kula konjuk. Iya Bagong tak tampa. Pangestu lung tampan ana. Nun nggih sangat anggen kang dadosaken jimat. Saya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewaning geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup geni ini ade ciloko rasa aku sebul bun aku ping telu rasa khawatir kok kuwi kadosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pikulun Sang Hyang Jagatnata Petruk dina iki kowe kon bali ngandel ora terus Sekar Pertanggajiwa Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe mergo kuwi kembang kayuwangan ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangriyen to? Bapak niku ya dewa. Ya mong bapak niku wujude titah. Ngoten? Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertanggajiwa Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten? Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertanggajiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titis sing Sang Hyang Bathara Ismaya.
Riwon, kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, weh, dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakange. Petruk ora samelu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Dro. Apa sing demange Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegeku gegege satulita. Lit lit lit. Mel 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 mel. Ngaco makan ustari rokale astani rokale pisan yang ngambil koma kawio pronto yen ngandika magawe obronto Nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang rodo menapi geger poro jawoto kang samyo sumewo wongten ing sak jawining bali martyu kundo manik samyo alok yen to wongten titah ingkeng minggah kayu wangan jagad diwo Bathara boten kanyono nyono kayu wangan wongten satu ngiling titah ingkeng sowan mongko sarang kula waspaosaken menika mboten pangling pono kawan Petruk kalian Bagong kakak alah hah kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu apa pendeta kok cah edan-edan iki dong apa sowanane kayangan lah menika lho iki lho menika gumun lho ing ngatasipun namung derajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun Bale Marti Kunda Manik ingatasipun para ratu kemanu menemui sowan wonten ing kayangan nika kedang lakoni poso samboten-botenipun resik lair batosipun adreh menawi kenging walat lha cepi to Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodhok mboten laku napa-napa malah kingak-kinguk kaya won gumun lha napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya luput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan. Gong. Iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodhok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh. Kuwi guru kan? Heeh. Kok murid e rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Bahwa saka mutiara jamrut ergeni, kowe nedal mutiara siji kae iso tanggo urip pitung turunan. Dadalke, Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat ya. Iwang Blon Bathara Guru tangane papat. Wah nek ado suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Ah tenan ora. Petro, Petro. Wonten dalem Bu Kulun. Ah, kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk meniki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak ngejak Bagong. Walah. Para dewa dhe ora kajen mungsuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Wong Kulun Bathara Guru kok deneke keleke papat. Mongko ulun ki ndareke panjenengane wis mangabat-abat ki lung tau wani karo Wong Kulun Manikmaya. Lah kok iki bocah iki cere kok wani karo Sang Wong Kulun Manikmaya ki. Ah, dalah. Terus iki tep apa wong e, Truk? Ayo wong ayo kok omonge tanpa pedhot tak bener.
Iwang Pikulun Bathara Narada. Weh, iki apa? Heeh. Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog jog dengkul. Jog kowe pahit. Bagong aja sembrono iki, idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku kowe. Gong gong gong. Ora ngawur kok kowe iki. Kok njur arep nang kayangan arep ngawur ora. Ana kawan wonten dawuh Pikulun. Aja kladuk wani kurang gedugo, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku apa Wito? Kowe kuwi. Hah? Lah kok muni Wito aja rame. Kita. Kita iki kowe. Aku Kita. Heeh. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti Kita. Ora, ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki Kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek jane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong. Ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng Kita. Aja gawe gegel. Mengko mundak Kita kena walap. Alu weh. Kowe kuwi lho, Kita-kita, Kita-kita. Dari Bathara Guru kok ulun. Iki ora ora rampung-rampung mumpet karo cah. Mocap petuk siji iki. Ulun ki aku. Lah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petrukan rong bulung. Wonten dawuh Bu Ulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita to, wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki di ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan to, Tru. Mun amit pasang Kalimantabi tinebine iki lho duni dumawaing tawang towang. Tinepatno ing tulak manuk bulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngantraken sembah pangabekti kula kunju. Iya ya Petro ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paribin dayana ning kasantosan. Petro kantong bolong padha rajasa prapta kita. Iye, Pukulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun. Ya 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 ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petro. Kula pun dinggo jimat paribin dayana ning kasantosan. Pono kawan Bagong padha rajasa prapta kita. Inggih Pukulun, kita sowan ning Sambikala. Kepanen kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Hai. Ora dong. Piye terus? Salah apa bener? Salah. Ora. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Pukulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Es si Es. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong Bathara Raja Saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nereng Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, caedian tenan ra. Wis dewa ora kajian iki wis ora. Petro padha raja sak prapta kita. Mengestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong padha raja sak prapta kita. Sapa itu, Tru? Bathara Indra. Penggon film kae apa? Udu. Ana ana telu to, Dono, Kasino, Indra. Iki dewa ya. Wah, kok tak tendang modar. Tuh tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh, nggih Pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pukulun. Iya ya. Ulun tampa Bagong prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Gedruk padha arjo sak praptamu. Pukulun Yama Dipati wilujeng. Oh, iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Heeh. Bagong Bathara Raja Saprapta-mu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Pikulun. Yama Dipati. Wilujeng. Bekti kula konjo, Pikulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mangneng kemawon mengki ra.
ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya, iya. Iya, aku iya enggak. Edian lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae biasane. Petro kantong bolong padha rajo sak pratamu. Pangestunipun pukulun penyarian wilujeng bakti kula kunjuk. Iya iya Petro. Pangestu tampan ana. Nggih. Bagong padha rajo. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, Pak Cari. Udu. Pukulun penyarian. Ayo kene nang kelurahan Cari to. Ora. Penyarian ya pokoke sing nyatepti apa-apa. Sekretaris maksudnya? Pukulun penulisan. Ini jeng bekti kula konjo pukulan penyarian. Iya ya Bagong prayo gak napa no kawan. Nene nggih. Lho kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah. Gayamu ora. Pukulan penyarian ketoke seneng enak aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan ku ndak nek Iwang Pikulo Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing. Iso dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ampun ditemleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Roro. Petro dalem kulo. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsaniro pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuwamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling Ron Klopo. Apareng ta ambek pilipun lepat kula nggih kula mujatur sapaduka Iwang Adipukulun. Petruk kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking kanjengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang utus? Ah nggih Bapak Semar. Nggih, Bapak Semar nggih Kiai Nayantaka. Ya sang Iwang Ismaya. Nuwun sewu malah sak mangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek sang Iwang Ismaya niku nuwun sewu kadange sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa mung cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. We bener, Gong. Eh? Bapak iki jebul kakange Bathara Guru. Ah ngopo bapak dadi kere ning jagat ki ngertine dadi dewa malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe kakange Bathara Guru kok ngere nang karang kadempel mangan nintip kaya banyu dikopyok nang weteng arene ra ya mamane paling ora roti ya ten ning bapak kuwi seneng ana kae kok wah Semar iki pancen aneh nggih nah ingaten kula ngaturaken panuwun. Lah dene wigatosipun Pukulun mboten sanes sestunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengin bangun desa. Wah lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora aku iki senengane mbedheki ngono kuwi kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube iso apa? Bakule bakmi. YouTube iki teknologi kok kene ra ono YouTube ora. Lajeng? Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Sing ngendi kok kono kok? Iya iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrung-magrung, papan sing becik, sing apik utawa bapak niku pengin bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula, uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa semados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi
sak mangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petruk, nggih. Coba to. Nek tempu dipundi bedaning Palembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungran. Neng nek teng Karang Kadempel mboten, Karang Kadempel menika bedaning Panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karso lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaluka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayem ming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike seko cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Adan. Iya Petruk, nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki Gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwoki nang tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng wonten niku kula sarujuk, kula matuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon, bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane ngopo Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabaya, perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak iki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak iki dadi ponokawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabaya ora. Ning kabeh masyarakat arep caketi atine, ayo to didudah rasane tresno karo bumi kelahirane, tresno karo bumi wutah getihe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora sang nganggo Prabaya, bangun desa nganggo Prabaya niku entekke dhuwit. Mengko mbangun bangun tanggul terus di napa diborongke. Lah niku tegese entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saiko kapti, tetunggalan manunggal ayo to. Iki apik dinggo dhewe, iki becik awak dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngaton niku arepe bapak. Iya Petruk, kuwi becik banget, nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon tru. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi metik sekar jambu diponirmala kalih pelem pertangga jiwa. Niku sing abot teng riku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun sekar jambu diponirmala kalih sekar pelem pertangga jiwa. Mongko jambu diponirmala pelem pertangga jiwa niku tukule meng neng kayangan. Lah terus kula cancuk, saiki gareng piye sing tuwa? Saguh munggah kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan niku munggah gunung himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Dilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arep kok karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang trites mesti ngata tra. Heeh. Nilai losmen to kowe ora? Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine piyaga-piyaga. Ngerti gak aku? Aku mulo omah, aku liwat Serungga. Ha iya. Arep mampir none. Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Heeh. Lah sak banjure mira
Suwan kula sami pun Bathara Guru menika wonten sukolelaning penggalih sak mangke paring ogungan keparenga sak mangke mandhapaken sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipun irmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang jambu dipun irmala, kembang pelem pertangga jiwa, aku sing arep munggah ning kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate, ngoten. Ya Gong, ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Truk. Oh, bapak iki wong sopan kok adake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Iki namung kula kowe mawon supados swasanane ora do tegang ngono lho. Pripun dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Truk kene maju tak sebul bumbunamu. Nek wis tak sebul bumbunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora meneke kembang jambu dipun irmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuk ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arepa Manikmaya nggunakake cestri sula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula mbengi niki kula rada ngleleng. Lah niku wis dicebul mbun-bunan kula. Kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-bunane. Wah, semari banci ndek banci ladan. Lah iki engko sing dadi korban aku ngene. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Aku nek ditamani cestri sula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati ning kayangan iki njujuk swarga. Wis. Wis Truk kowe bali dhewe wis. Aku tak mati ning kene. Aku ngendikane Bathara teko iki, hus. Bathara Antarada iki nek mati ning kayangan iki bakal munggah swarga. Wis, kowe ning neraka tak idiak sirahmu. Lamet ya Truk. Sing ngomong sapa wae mati ya didelok ala becike nek ala ya nyemplung neraka nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iki mutapusi Bathara Narada. Wah, asem e. Ora tak njujuk lho. Agenge pancen trembelane kok iki. Iki Bathara Narada iki kami tuane ning kayangan kok dijagjog-jagjog. Ajok ora, ayo ajok. Ajok ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petruk nggih, nyun mangapunten. Namung seden sedelo kemawon mangke menawi sampun paripurna dipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun paduan to padesa Karang Kadempel badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng bapak malah bapak matur nuwun syukur kinarya pusaka wonten ing Karang Kadempel Bukulun jaja muntapir kinata duka yayasinipun Petra kocak ngundarandir itu nyomang olon coko wadhanani rombaranang ing kakang rodo kados pundi kakang Landara Dasih tadi apa sing nglatrakan sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Mun jatuh sepaduka dipari Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati serati ning Pandhawa. Lah dalah nyata nyata. Petruk sowan njaluk kembang pelem pertangga jiwa, kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawasesa nasta paduka dipramsi Bathara Guru dipun paringake menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu bisa nundung Petruk nek ora diparingaken ya. Menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka mriki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sak mangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun. Tan wurung ngoki dinten kula menika dewa ingkang banci ndi banjiladan. Ah, leripun.
sampun kata ingkang badhe nyuwun Sekar Plempertangga Jiwa miwah Sekar Jambu Dipanirmala mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados alok ing para titah mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo ning kudu ngati-ati lho Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Nek nganti panjenengan sisih gone paring pangandikan lan Petruk Kantong Bolong, ah arep apa kan bocah iki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan, ndak kayangan digejak-jakan dening para ponokawan. Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding Sekar Plempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipanirmala. Estu kulun, iya Petro. Nanging kuwi becik gandeng Sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenteni ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ing repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding Sekar Plempertangga Jiwa Sekar Jambu Dipanirmala. Oh nggih, siap. Panjenengan kaya ngoten kula niku mboten badhe anduwa kepareng pekepan paduka wong burung Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nenggo wonten ing kepat kemanasan sedika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda manik. Ngentosi sak bibaring pepenging pepanggihanipun para Jawata, kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya, ponakawan Petro. Menawi ngaten nyuwun pamit Pikulun, madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pikulun rada kula nyuwun pamit. Ah, Petro sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Yo Petrus sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Yo Petrus sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Yo ponakawan sing ati-ati. Sampun Pukulun, kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Yo ponakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ponakawan Petrus. Panita kang nyarawang sepindha kumbang pindha kumbang ngajap ing tawang susah angin ngendi ngone ngong susah angin ngendi ngone ngong kakang Trodo menapi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lha dalah iki bocah iki areng apa ya? Bagong kita iki Petruk iki wis metu nang repat kemanasan kok kowe kita durung metu iki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Orang kepenak perkara apa Bagong. Nek Petruk mboten patoso nggatekaken pengendikanipun Iwang Pikulun Trada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi. Mengkono, nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipu Kulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngenten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak mergo saka pakartine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambu Dipanirmala kembang Plempertangga Jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngambil nek wong liya ora diwenehi ngambil mengko dikira mban cinde mban ciladan. Ayo ada nggih mboten iya Bagong. Nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi barataya kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan
ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang japundi Diponirmala nggih napa mboten Kakang Rodo kados pundi ala ala konangan karo wah genjik siji iki ala ala Petro ora iso gagapi mengjane adi guru lah kok malah bagong sing iso nyurasa mengjane adi peran manik ya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan ah das pundi di nggih kula piyambak bingung pun sane ngaten kemawon kalah cacak menang cacak dipun belakaken kalian bagong ngeten kakang nggih monggo kula turu bloko kita us napa ya jenenge ulun kula turu bloko kalian kita tetep kuwalik tetep kuwalik penyaipun pukulan kula turu kita aduh kula turu bloko kalian ulun sakaremu sakaremu bagongan Bloko suto blak kutang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to. Kata-katane piye? Aku mau. Bloko suto blak kutang terus terang. Mboten neh. Genteng. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa koteko? Hus. Ora ana wong saru kok. Omong ngirake blak kutang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu Diponirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Sebabe? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kayangan Suralaya. Dume panjenengan Semar uripe ning ngadya-padha terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Maka sampean padha-padha putrane modar aku. Coba. Eh ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kaya ngene tak dadar. Modar kabeh sisan. Goreng kaya Lombok, orang ada Bathara Guru, orang ada Ismaya, orang ada Seja Mantri, mlebu ning wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene. Iki ning kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Eh, nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe-rawe antas malang-malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petro tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tak wenehi Purbawasesa. Aku kakangne Bathara Guru. Kowe menang gawe geger ning kayangan. Mas tu nomo sidam sekarang bawa langgeng ngilai ngawi geno mas tu pun nomo sidam mas tu iwang jagat karena sinam tondo kawisan ini geno panjang tu jombak sila kira jenak kan enggak negari pun ditengah ke ini malah janturan ini ngapa cak wah lah ngilai ini sebutan yang para dewa aku ya iso kan ngilai sekarang bawa no langgeng sekarang mayang wah, isi kelingan ragune gomblo. Kowe lah, pukulan tepangale gomblo. Ayo sembo ra caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati.
Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadeane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong iki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku dua anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petro karo Gareng kae. Luwe kalah tuwa kawan jeneng kita. Wo asem. Oh diterno gajule sirahe tenan. Kok digajule sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong. Nun. Waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang ngangka catur. Engko papat? Iya. Mbarepe sapa? Ulun. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Iso Bagonge omongan iso diteguk-teguk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan-penyeluhan. Kenang apa Bathara Guru anake pirang-pirang? Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup dua saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing ngono papat. Eh Sendra, iki gek ditanya ana wae malah sekarang kok. Aku ditanya, aku tiba dene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tren iki. Sumuk malah aku. Gagas Bagong malah kengetku dreweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun? Lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mengke wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petro nunggu neng jaba. Neng jaba panjenengane arep brenjani karo ponokawan Petro. Monggo Petro iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak iki werna loro anake Semar siji Petro loro Bagong. Nek Petro ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso nglejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Plem Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Diponirmala. Lena panging damuak penek dhewe. Ardi penek dhewe apa enak wae. Aku kulino nyolong. Nah, apa enak tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bentino mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Urip kuwi wis rekoso. Cidok kowe tak kredit. Lah cidhe kok dikredit bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis. Ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparingke napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayam trentem. Tentrem tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikul Manikmaya. Kerubukan para dewa. Suarane kok ya sakmene. Ayo. Sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu Yama dipati kon jabot nyawane. Bagong, urung jabot nyawa, teteki undure jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Krama. Brahma, Brahma. Sing iso ngobong apa-apa, apa rumahmu aku nang gawe ember. Bathara Brahma metu. Guyang legane ngate. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep rubut karo Bagong. Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa aja ora adil. Mbangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan. Luwung Bagong sing ora truma ning kayangan. Metu jowo ora metu ulun bobong ning jowo. Ayo, kowe bobong aku piye kowe becak apa? Bali meneh ki piye? Endra, Endra. Iki gak merucut ki piye? Apa mu kapan kowe? Lendange tak kethok.
aku mbrojol dhewe ayo. Ah bakange sepeleke cah dedoya. Nek men digendhong ayo, aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku ana. Weh yang mati mati. Wae bakong gendhong. Kadipun di dalam maning kayuangan tadi namun sejatosipun pun apa yang patut kedawakan menikah itu tetap yaksosipun namun badan babar datang suasana yang mboten saya yang ngasihipun patut kau menikah maning malilah datang betul amboyong wujud yang sekar pelem pertonggo jiwalan sekar jambu diponir molo inggi kakang nanging kulo nggadai pemanggi sanes pemanggi dasundi kakang Semarang kiripun badan bangun sekarang kadempel meniko kuatosing manah kulo ngembari dateng panglaos ulun kakang lah menjelam niko senganipun gak ada yang harus ngembutin saya dateng kakang noyon toko lah cobi toh namun derajatipun desa kemauan lah kok badi ngembari dateng panglaos paduka di pramasi badara guru meniko rak mokal kelampanipun nun sewu sampun kathah para titah ingkang sumuyu dateng kakang noyon toko menawi ngantos malik panembahipun lajeng sami manembah dateng Semar tumuntun lirwa dateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dateng kayuangan mboten mboten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dateng para titah supados tansah manembah dateng panguwasaning dat kamurweng dat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dateng murbaning Wang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat kamurweng dat tegesipun Gusti ing karya luka mekaten kakang nggih nanging tetep kula mboten matuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka adik kula mboten matuk kuwi mboten rujuk menawi badhe kelas menawi kaya menika mangke badhe ngrusak dening ponokawan kula ingkang badhe panggi dateng Petruk kelawan Bagong namung saderengipun kakang Rodo Latrindawi dateng para Jawata inggih supados mundhuraken Petruk kelawan Bagong syukur bagi menawi Petruk kelawan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk kelawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagan nandingi ponokawan kula trimatur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng ponokawan kekalih menika kakang dalah iki monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaluka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun kakang Nayantaka menawi saged badhe kula mutaken sampun ngantos ngembari dhateng panglaos ulun nanging menawi mboten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng kakang Ismaya dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuan dhateng Kiai Semar Badranaya ha iki monggo monggo ning nuwun sewu lho
Nerada tunggak waru, tunggak dadap. Tegesipun menapa, Kakang? Menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu, kula mboten melu garap, kula semanggaken. Kala becik bener luput panjenengan kedah nanggel. Inggih, Kakang Rada. Inggih, kula semanggaken. Penyarikan kula wonten timbalane ngadawu, budhalana kang padha sibuk. Jeneng lunun Wedya Mudhun saka Lingsir Kandha Waru Binanggun Manjing Telenging Surabaya. Ana nang istangan dawuh, nama dal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarikan. Purna gatining panggilan. Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodara, widodari ingkang sekedhi kurang sawiji. Lumampah lon-lonan kanthi saking mandrawa mubiar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratangga Pati kembar sewu. Nalika semantara breget tindaing Sang Hyang Jagat Girinata kanthi non saking mandrawa kaya gumebyar busananira. Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kene ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun Jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang pelem pertangga jiwa karo kembang jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petra mengko dianggep Prabu Kulon Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanti aku menggaris ngandhape kata-katane sing anu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep meneke kembang sing tok jaluk. Neng kowe tekan repat kepanasan iki mesti meng arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Pertanggo Jiwa Sekar Jambu Dipa Nirmala iki ora bakal didonke neng Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Omoso? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk neng kayangan. Bathara Guru unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh ame disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertanggo Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Yo, manut karo kowe le. Heeh. Kunoto tilamun katututan lamun mangsa prawira tetoyo prawira tetoyo onanggono makawe kelari rawang bang bener kandamu igong kandani yuk sing iso ngapusi jebul raming menungso dewa ya iso ngapusi ayo ngati-hati lho Tru rasa khawatir go aku wis disebul bumbunan kuping telu karo bapak jari bapak aku digdaya tak jajali nek mungso dewa iki menang apa kalah ngati-hati heeh malah kowe wae sing ndelik ngopo kurang disebul to nadyan ora disebul dening bapak coba nih, aku nak mungsu dewa Tru. Menang apa kalah kira-kira? Kita kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis, diantepi ya le, diantepi. Bakti kula kunjuk pukulan Sang Hyang Bathara Indra.
Ya pitul tak tumpuk pangestu tambah ana nggih sangat anggen kang dadosaken jimat. Pulun Dra Drama bukti kula kunjuk ya pitul tak tumpuk pangestu tambah ana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Dra? Bathara Brama. Wah, iki sing seneng sok nang radio. Lho. Sapa? Brama Kumbara? Udu. Udu Brama Karak. Wis kuna banget e kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brama Kumbara kuwi ora. Ah ya. Pulun Bathara Indra bukti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula gro. Kula obah wae tiba terus mlebu melek teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibobong karo Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nanti tekan riki niki Bathara Brama bukti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu lung tampan ana. Nun iki sangat anggen kang dadosaken jimat. Sing ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brama wae dewaning geni nek ora disiram engko ndak. Ora murup genine adhe cilaka. Rasa. Aku wis jebul mbun aku ping telu. Rasa kuwatir kok. Pigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pikulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Diponirmala ora bakal diwenehake marang kowe, mergo kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangriyen to? Bapak niku ya dewa. Ya mong bapak niku wujude titah. Ngoten? Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Diponirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten? Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Diponirmala lan Plem Pertangga Jiwa. Iku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, weh dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakange. Petruk ora sa melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Dra. Apa sing demange Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah. Neng Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brama. Nek bapak nesu piye? Blok gegeku gegeku kesat lito, lit. Mel. Indra karo Brama kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah neng Sulendra Bawana, munggah neng Swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngantute bapak iki wih. Aku wingi dintute patang sasi opname. Petro. Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pun wangsul pinawamu. Yen mboten pun wangsul, mapan otak cemplungke kawah condro dimuka. Waduh. Gong. Cemplungke kawah condro dimuka. Ora apa-apa wong adus kok awake dhewe. Kawah condro dimuka iki apa? Kolam to. Wis. Kacang jadi muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya ya mulih. Lho kok saya mulih to? Wis wajo tak waneni kok mulih. Ora sawedi to. Kawas condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lomba aku meng ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Wonten mboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten mantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimarma ulun kawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali, tak sewani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng mantun. Kula
sampeyan kepengin boyong Sekar Pramertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Niku tok, nggo saat bapak li ajeng bangun, karang kadempel kok pukul. Jare wis disebul ndase. Hooh iku. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane sok omong ngono lho. Gedheke atine anak ning jane ra ono apa-apane. Jare wis disebul sirahmu, kowe iso dedaya ngungkuli dewa. Adantem becara entuk kok aduh mati aku. Aduh gedhe wasan aku mati aku. Apa iya kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok kae bapak kok. Bapak-bapak piye? Ah terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe sing disebul Semar kowe. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing durung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran kok nek omong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Eh, terus aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brama. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan nang aku wae. Ayo wani kowe piye? Yen pancen wani karo Bathara Brama, yen perlu krubuten. Wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaning ya temen lo ya uripku. Mati nang kene kok. Uri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapa nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mayu. Mayu matamu buri ini lo jurang ini lo rebat kepanasan ini duor gumong duor banget ini jurang arep mlayu nanti ini gue yuk nangis nyerba ngapunten kukulun kula senyonaken pangapunten Petro Bali ora Bali pripun mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu dipone mawon perem Pertanggo Jiwa. Ora. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek dunek-unekke nganti kaya ngono kae mongko bapak iki nek ngunek-unekke santen-santen tenan. Bagong Petro anak kongkon rang rampung iki. Wis tak kandhani to nek aku ki kakange Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemar rak cangkeme ngono kuwi ya. Heeh. Mesti kelara-lara aku. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dunek-unekke bapak. Wis kok modar nang kene ra apa-apa le. Mati cah loro diwujudi ya le. Ora apa-apa wae.
aku cilek-cilek. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu e. Ditinggal ya maneh-maneh degemu mlocok ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, yo ngamati aja-aja. Lah witine wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene margane kading yen maniris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya keluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka ing kene margane patimu kowe pono kawan Petru. Sopo Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir rangi mau giri kaya itu rambutnya ya rewa-rewa anaknya ini kok ngereng ya Gong? Hah? Kok ngereng ya? Buta kaya le? Hah? Buta? Loh sopo ya itu? Enggak pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh. Bendro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus kok, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasane dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa kok yo. Kamu aja ketarane aku ingin kenal ada kamu Petro siapa Petro? Kamu kan dikoncong geleleng nih mbu aku gak ngerti aku gak ngerti aku kena tepung dong kowe kowe gitu nengane ngapusin siapa? Nuhun sewu kula nu bingung penyedahan kok nyebut kula Petro penyedahan kenal kali kula loh wala dala ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Udah. Ngaku wae mulane wingi pitik kutukku do modar iki. Kok cokoti ya ora. Ora. Awak kan sampe buta-buta kaya ngono. Medeni tro ora. Iki lho ana buta teko tro. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut, apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko diperengko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu ni, aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Masa Widodari bentuknya kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa. Jin kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sopo? Iki nganu iki jin dan jum. Jum dan jum. Era serial TV ora. Coba itu. Petro nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning jin.
sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Wah. Begawan Salantara. Iya. Aduh, aduh. Bapak. Iya. Cerek ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sopo? Raden Petruk. Kok iso dadi Petruk? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Terus kuwi sapa Petruk? Kowe tak critani ya, kok aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak sam bapake Bapak Sambungan. Wo, mulo pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dupeniro bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Ha iki? Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jin saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa e. Ya nyun ngapura, Gong. Nah, terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse po Asih. Nek Marse tepung aku klawer to, udu. Gunggu ya joloro hati apaan aku bapak ne Petruk, aku begawan Salantara saiki ngale jeneng Gandarwa Raja Bali. Walah, ora tau pulang. Iya, Gandarwa Raja Bali ki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti ale penangisi hati kula Petruk. Kowe aja wedi, kowe aja kowe leren nggon mun njaluk Sekar Kelembar Tonggo Jiwo Jambu Dipo Nirmala lan gojo rumangsa kijenan neng kayangan ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayuga yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe singkirke aja melu-melu. Andek monong sia-sia are Petruk. Ayo kene-kene. Ayo 3000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo ponakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iya jatuh sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji yang mau dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Merah prasir, no. Bagong ini ngomong sok nyemelangi, ora. Aku ini ngomongi, ora. Orang medeni, ora. Mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip ngandurno iki dibajake omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karon galo. Wah, seneng. Ayo, awu. Gandarwa Raja
Raja Bali Salandara. Iye, pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikala dhateng anak kula? Kula mboten mentara nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salandara Pukulun Yama Dipati ya kowe ngorak arik para dewa ora minggat jebol nyawamu mongso bisa nglawan tinjung akhirat nyawamu monggo Gatri Medjaya dateng pun banter loro jalan. Modar. Gong. Bagi piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kalau menjinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to. Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau dipati iki? Iya iki. Nyawane nanti aku ora weruh. Mune nganti ora ana kowe dukani Wang Bulun Bathara Guru. Mati tenan mau mengedak-edak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gak mengedak-edak. Ayo untuk tak jambak tak pejet kalau menjinge kan. Ngrek modar. Ayo lah. Ora kok. Anget tak terus. Aduh. Oh, nek. Bagong iki. Tangane ngeneke. Agenah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wae lancar. Waduh. Bagong wong e jandra. Walah dar. Kena setote larane raja. Kok diplintir. Padake gawe ntondo. Walah dar wah kayanganmu rahmane. Sopan doa toto kati wisroyo
Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Mangung Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo kencang lari dayang mak mak pong buk bolong kali cede sama singgawi Gandara Raja Bali wonten jawu pukulun lah kok tadi kowe mbelani karo Petruk akeh sanggane para Jawata widodara widodari modho nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kawan pengamu ing Salantara iya manah kula namung boten mentolo kulon mireng dateng penangisipun anak kula pun Petruk anggenipun dipun sikoro dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dateng anak kula ya bener sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji Ruswana bandane angka loro Ruswana bojone angka telu Ruswana anake wis bakal muntap inggih mula ra jeneng mokal Petruk kuwi atmaja kita. Petruk kuwi anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu. Mula ora jenemu kan yen to kita mbailani karo Petruk kanthi bolong. Ya mong ngene ya. Gandarwa Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sebab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingka. Inggih, Bulun. Sartane Petruk kanthi bolong apa dene Bagong? Kita balia marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata wong atua kita bakal ngembari marang panguasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lha iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mengko perkara kala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh ngaten Bu Kulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada bali marang Karangkadempel. Oh iya ngestaken jauh. Ya mung kowe tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakune. Kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih ngestaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka pulun ya ya wis karya slamet ya Petruk bali nang Marcapada mriki ngestokaken dawuh iki nek ora gawe geger ngapa lah? Ngapa iki, Gong? Jarine tak tarani Rafiae. Mula mabur tiba neh. Walah, trondolo tenan kok. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujakane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama mau dijeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Lah kurang ajar to iki. Gong wis gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel lho ngangkat, Truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, kono wae, anggur talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo, ayo, ayo tangane arep ngapa kowe? Wis to gong darah rampung-rampung. Rampu. Wis, ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Kuto Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyoma wingis wingis tutuk mangalir guwa sela mangling Tutu
mengalir gua selomang leng. Om Petro dalam pak Bagong dalam pak wis bapakku malam ini ngaku kok ya ora popo Petro wis kowe balio kondo karo Semar apa sing dikendhikake dening Wang Pikulo Narada aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikulo Jatimurti. Jeng napa malih nggih Pak ketemu kali kula kula niku kangen kali bapak. Sok yen ono sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petro. Wah, kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petro. Koten Prayitno Semuliris Semuliris Eko Balik Legek kekukek Sabtu Lito Mel Mel mono kawan anak-anakku nolo garek Petruk Bagong wis komplit nggih pak nggih pak nggih nama eh Petruk piye kabarim jumeng klungen kaya ngenteni si leming palwo gabus kumambanging watu hitam
bareng kowe sowan aku weruh marang blegeri anakku Petruk. Tah nalika semanten wong kulo Bathara Guru dawuh kalian kula kinen ngentosi wonten alun-alun repat kepanasan mboten kanthi kanyono-nyono rawing para dewa arep mrawoso ali kula ali Bagong nganti kula diwangi karo tiang sepuh kula sapa rencange Bapak Riyen Begawan Solontoro Gandarwa Raja Bali. Iya pancen wong tuamu kuwi wis di unggahke derajate minangka ganeping para Jawata nggih. Ya bareng ngoten para dewa kawon terus Iwang Pikru Narada dawuh kalian kula Petruk aja nganti kowe sak pejagung karo Iwang Pikru Bathara Guru awit iki ana niat sing ora prayoga saka Iwang Pikru Jatimurti mula kowe mulya mulya mergo nadyan kowe mulih tekan Karang Kadempel mongko Iwang Pikru Jagat Girinata bakal rawuh ana ing Karang Kadempel mergo saka penemune Iwang Pikru Jatimurti apa sing dirindakke bapakmu mau dianggep padha karo bakal nguasani sarta ngembari marang panguasaning para dewa ngaten Mbak dawuhipun Iwang Pikru Narada Semare Kaden Prayetna Samurres Eka Balik Om Titiyani Gandayani Trisanya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti Dereng paripurna aturipun kula Petruk kantong bolong nalika semanten kunjuk kersaning kula Semar Badranaya dadak sakoleng mangking ngintimyep saking Dirgantara nenggih rawuhipun Sang Iwang Pikru Jatimurti wonten ing Karang Kadempel kagiyat kadrawasan Lurah Nayantaka wau Semare Kaden Prayetna Sumures Eka Balik Dito kang narawangsit pindha kumbang ngacaping dawang susu angin ngendi gone manik moyo inggih kakang ismoyo kula ingkang sowan lah kok bener ature Petruk durung rampung Petruk meneh matur kelawan aku yen to Iwang Pikulun Bathara Guru ya isi Manik Maya bakali rawuh ning Karang Kadempel. Wadha slamet Manik Maya. Pinayunganing kawidadan sowan kula, Kakang Ismaya. Kula ngaturaken sembah kula kunjuk. Iya, tak tampa, tak tampa. Eneng apa? Apa kowe nglarapake penjaluke kakangmu? Apa kowe ngaturake apa sing wis ndak aturake lumantar Petruk kantong bolong? Kakang Ismaya. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel sayekti namung badhe nanting dhateng penggalih ndika kakang. Nanting bab apa? Menawi kakang semunipun boten trimah kula menika dados nalindraning para Jawata. Tuwin kakang Ismaya badhe kepengin lenggah dampar wonten ing Sela Kanda Waru Binangun. Kula aturi prasaja kemawon boten kanthi sarana kados mekaten. Kayiwangan dipun orak-arik dening Petruk menapa dene Bagong. Ing atasipun namung jalma wantah
tur dasaripun derajatipun namung kawula. Teka wantun nyamah dhateng asmaning kadewatan. Langkung-langkung Kakang Ismaya menika prisa. Bilih Sekar Plempertangga Jiwan Sekar Jambu Dipunirmala menika upamiya dawah. Sak mangke mboten dawah wonten ing Madyapada krana menika kewajibanipun para Jawata. Teka Kakang Ismaya anggenipun sampun alampah dados titah swantah. Badhe nyuwun sekal Sekar Pertangga Jiwulan Dipunirmala. Menika mengko suraos kados pundi? Sami kemawon Kakang Ismaya menika ngasoraken derajating kadewatan. Sami kemawon Kakang Ismaya menika badhe ngasoraken dhateng kalendhanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kanthi cara mekaten kula mboten narimaaken. Ing atasipun namung badhe mangun desa kemawon teka kanthi syarat srana ingkang asalipun saking kayiwangan menika mboten sagedipun tampi kanthi nalar kamanungsan ingkang ganep Kakang Ismaya. Lah kok tekan semono nggonmu mikir? Upama aku kuwi gelem dadi dewa, upama aku kuwi gelem dadi jawata ning kayangan, mestine ora kowe sing dadi ratu ning kayangan. Mengeneng loro, antaraning aku apa Kakang Tejo Mantri. Neng kowe mesti pendak-pendak ngluputke dulurmu tuwa, pendak-pendak ngluputke aku. Niatku rak mung kepengin bangun desa. Desa iki ado parane saka kayiwangan. Lah kok aku malah to senggo areng ngembari marang panguwasaning dewa kuwi terus aku kuwi apa coba aku tak takon. Aku kuwi rumangsane mung titah. Wong dene ana sing ngelokke yen to Semar kuwi titi sing Ismaya, monggo aku ora rumangsa dadi titi sing dewa. Lehku dadi menungso ya tak lakoni kanthi ikhlas. Aku mung kepengin duwe niat apa pancen adiku lanang ki isih eling karo kakange apa ora. Ing atase aku ki mung ngilih utawa kepengin njaluk wujuding kembang saka Plempertangga Jiwa lan kembang saka Jambu Dipunirmala. Mongko kembang kuwi ora saben-saben mung pisan nggone tukul ning bola-bali merga Plempertangga Jiwa lan Jambu Dipunirmala kuwi pangananing para dewa. Saben ngembang tukul dadi woh kuwi dadi dharaning para Jawata. Lah kok dadi aku mung nempel pisan wae malah mbok arani sing ora-ora, malah mbok arani sing werna-werna. Dikira aku ngembari marang panguwasaning dewa, mbok anggap aku pengin dadi ratu ning kayangan. Wah, ora guru, ora Manikmaya. Nadyan uripku kaya ngene iki aku wis urip tentrem, nadyan uripku mung sarwa sekeng. Aku wis kepenak. Nah nyatanipun Kyai Semar utawi Kakang Ismaya nggadahi sloga ing kados mekaten. Apa aku kleru? Apa aku luput? Yen aku kuwi tilas dewa kepengin iso ngrasake kanikmataning kadewatan, srana aku njaluk Sekar Plempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipunirmala. Apa aku kleru? Apa kuwi ngurangi kayamu? Apa kuwi ngurangi derajatmu? Apa kuwi ngurangi wibawamu ana ing kayiwangan? Lah nek kowe duwe pakarti kaya mengkono kuwi janjane ora kok perkara aku njaluk Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipunirmala sing marai wibawamu asor. Ning mergo gedhoanmu, mergo kelakuanmu sing kaya ngono kuwi, kowe wong cethel, kowe dewa sing ora iso andum karo kula wargamu kowe Bathara Guru. Ora sah dadak kopian gunung tanpa gunung. Niatmu piye? Kakang Ismaya aku mung kari manut. Apa pancen kudu taker marus mulang tatu? Wah. Lah kok kaya ngono ucapmu? Kowe karo aku ki sedulur. Kowe ki adikku. Yo nadyan derajate beda. Apa ora saru diruling atase mung perkara kaya ngono? Lah kok dadi kowe saiki sugal ucapmu? Ora nganggo tata krama. Ora peduli. Kena tau pamake lamun Ismaya isih urip ana ing jagat. Ora bakal langgeng Manikmaya nggone dadi nalindra. Sarta ora bakal tentrem nggonku dadi diwaning para dewa mangreh para titah ana ing Janaluka. Mula wektu dina iki ora gelem ngrungake kersaning Kakang Ismaya.
rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh, setan alas kowe. Bapak iki biasane sabar kaya dadi kaya ngono ya, Tru. Wah, lah kok Bathara Guru kok diuncali sikil untung iso endo. Sandale ngene ning ndasku kowe. Sandale sapa? Sandale bapak penyakit tenan kok. Monggo tekleke. Wah, lah kowe. Kekiye apiye to lagi yak-yak-yak. Antil sisan kowe ora. Wis ngancing iki. Wis piye kae? Wis men, nek cara aku nengke wae wis ben. Wis kok menang sapa? Didelok sisan Tru. Bathara Guru harus Semar iki. Dedaya dedaya sapa? Nek dedaya Semar kowe karo aku gleleng Tru. Ha wis karepmu go. Ayo. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng mulo to mulo kayuwangan hawa panas ingkang kagilo-gilo jebul manik poyo nerak pacak nerajang perbatan ismoyo ora bisa meper mubal babaling kanemurkan putulun putulun sakaruni podo sirpen kamurkan kita putulun Manik Moyo, wonten dawuh pukulun, Ismoyo, kula. Ingkang mestine sira kuwi tinemu werda. Nggih. Kita tinemu tuwa, kudune bisa meper mubal babaling kanepsut. Manik Moyo, kita ingkang tinemu taruna, aja gampang kebrungut marang panyokro bawa ingkang boya bener. Ismoyo kuwi wis nerima tansah nampa marang apa ingkang dadi kewajibane nggone urip ning alam padhang minangka dadi pamomong. Lah kok dadi ming kepengin wujuding sekar pelemerta nggo jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Teka kita malah ndakwa kelawan ismaya ingkang ora-ora. Sinenggu si ismaya bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Manik Moyo. Lamun duk nalika semana kita kuwi ora tumbak cucukan kelawan pukulun Bathara Tunggal ya wong atuwa kita sayekti ingkang dadi nalindra ning kayiwangan dudu kita nanging antraning loro Semar utawa Tejo Mantri nanging gandheng kita ingkang saktemene duwe niat kepengin dadi nalindraning para Jawata wekasan kita adul-adul kelawan wong atuwa kita Sang Hyang Tunggal terus wekasane semaya lan Tejo Mantri kudu nandang popo cintroko kaya mengkene iki mergo saka pradul kita kelawan wong atuwa kita apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan kadang-kadang werda kita Manik Moyo. Waduh, Truk. Ana cah cilik gleleng ya, Truk. Ah kok gleleng misah Semar karo Bathara Guru ki Semar ya ndodok mlumpruk. Bathara Guru ya sedheku. Sapa to? Wah, Bagong ki ngawur ora. Sapa ya? Sang Hyang Wenang. Kelas pira? Kelas pira jenggone kuwi? Kayak dewa. Masa? Heeh. Kayak ki dewa. Ah, kayak ki dewa. Wis wis ngono. Kok ngono ki dewa? Heeh. Waduh, ya. Randono nek kae nyemelangi tenan, Gong. Awan ndodok nang kene kok. Oh, iya.
tasah nyuwara ra. Wong nyuwara ditenono kowe mah disote. Bagong iki panjen setan ora. Dengkulmu kowe ra. Nggih pukulun sedaya kalepatan kula diagung pangaksami. Paringno sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu diponirmala. Aturna marang kadang kita ismaya. Inggih pukulun. Kita bali marang kayiwangan. Lamun kita ngiri godha kepaning Semar, aja takon dosa ulun kang bakal paring pidana kelawan jeneng kita. Inggih tulistaken dawuh. Kakang Ismaya monggo latri nampi sekar menika. Guru aku njaluk ngapura. Nek ana luputku ya guru kula ingkang nyuwun pangapunten. Sasampunipun kula ngaturaken sekar kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Ismaya, kula wonten dawuh. Nyata nadyan wujud derajating panakawan nanging kita lantip panggraitane. Teko kita bisa weruh lan kahanan ingkang saknyatane. Nggih. Sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu diponirmala. Iki krana uncating dewaning duga Sang Hyang Pikulun Bathari Sri. Ingeng mapan lan cumondhok ning kayewangan dina samengko wis kundur marang Praja Ngamarta. Mugi-mugi sageta mandhi ngendikanipun Hyang Pikulun asih prana. Kodun merayetno semuris semuris eko balik titi yoni kakang Semar aku ingkang sowan. Matur nuwun den doro punto doro warku doro. Yo Semar. Iyo kakang Semar. Enten apa kabar sing tak tompo kakang Semar bakal bangun desa? Nggih. Apa pancen bener mengkono? Nggih leres. Malah niki pun kula miwiti srana kula wis entuk syarat srana. Syarat sranane apa Kyai Semar? Wujudipun sekar pertangga jiwa lan sekar diponirmala. Kuwi apa Kyai Semar? Niku sesingidanipun Hyang Pikulun Bathari Sri dewaning buga sing sawetawis ninggal Praja Ngamarta ning para Pandhawa mboten sami tanggap. Namung sak mangke sampun kundur wonten negari Ngamarta. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Yen to pancen mengkono aku ngaturake panuring king tanpa pepindhan Kyai Semar. Biak. Petruk ngopo? Matur ngersanipun Bapak Semar. Iya. Sewu lapatan diagung pangaksami ora dadi ngopo. Amit ngaturaken tebah siti sekul. Binuntelen kron klopo. Apron ta mbok pilih wonten lepat kula nggih kurang jatuh sanipun Bapak Semar. Iya gawe wis. Nalika semanten kula jagi wonten tapel wates. Tapel wates ngendi? Karang kadempel. Dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono, Pak. Nang apa Petruk? Wonten buta. Ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara goleki sampeyan jarene ndi Semar gak gerake
sing jeneng Semar Badranaya Werkudara Janaka Jaka ya bocah iki. Kancing langit kelap-kelap baton lurkin sanging risang mawe gandrung ladala soboy Raden Janaka piranganing Pandhawa kowe sapa degya kala jajal werka jajal werka ya ana wigati apa dawing dewa kudu mangan daginge Semar pecah siramu ayo ini kaya udu buta to kan. Wong kudune tandung tantang nundun tandung ta. Tandung tantang nundun ta. Tandung to tang tak jleng. Dadah nek guntok kok ngene kok tantang. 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 Tantang kok ora rampung-rampung. Kaya ora ngerti budaya. Kaya ora ngerti jem-jeman. Oh, anjake Semar ora. Geger, Pak. Ayo. Ndoro werku Durandara Janaka kalah. Ayo. Pak. Ayo. Ndoro Janaka lu ndoro werku Durandara kalah. Terus iki mungsuhe sapa? Butane gedhe banget. Ngamuk gulung-gulung kaya ngono sawah Tegar rusak kabeh. Wah. Ham. Oh demet ki. Turu to. Ah! Bagong. Gugah bapakne digetak. Ben mangkel aku. Wis kaya ngene kok malah turu. Petro butane ndi? Kae lho. Tak deloke. Semare koten mrayitna semuliris. Semuliris eko bali titiyoni gondoyoni. Buta kae ora galak. Ndoro werku ndoro dicokot Durjana kok dicokot ora galak iki. Kae mung suwe siluan Puntadewa. Terus siluan Puntadewa kon nyembah buta kae. Kon pasrah pati urip. Mengko rak
buta wae kalah. Apa iya, Pak? Domong ya. Dawi Bapak, iya Petruk piye? Ken perang. Sopo sampean? Aku ora iso perang Petruk. Sampean mboten perang ming cukup lenggah terus buta niku ngamuk disembah. Aku nggih, pun gawe selak adem banget iki. Ngene mak bus wonten wateng balung mak cekot-cekot-cekot. Bisa kacakan tenan gawe wis. Ayo ndak selak jenenge adem. Wong edan ora tak maju nggih. Oi. Prabu Puntadewa. Kowe sapa? Aku Jajal Werka. Jajal Werka. Iya. Ayo di Semar Badranaya. Tak cekel bakal tanggu ganjel isi ning wadukku. Jajal Werka yen to pancen arep mateni kelawan Semar. Jenengane Semar kuwi Pendhawa kuwi dimong dening Kyai Semar, yen to Pendhawa kelangan Kakang Semar, tetes bayu kang tapis ora bakal duwe kekuatan. Mula tinimbang Semar ingkang tekaning pati aluwung Puntadewa sakadang ingkang mbok sirnakake. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Mapan lak gagrak dadi seri-seri ning wadukku. Namung sadurunge kepareng aku ngaturake sembahku marang panjenenganing Sinuwun Prabu Jajal Werka. Iya ming sampeyan ingkang bisa nyuwargake kelawan pati ning Puntadewa sinuwun. Waduh mati aku. Apa Prabu inggih Yayi? Kenging menapa paduka ingkang wujud raseksa. Kana nami panjenenganipun Iwang Jatimurti. Menapa ing dados gegayuhanipun Semar menika kedah nampi cobi. Nyatanipun kula ingkang kadhapuk supados dados pacobaning Kyai Semar. Lah kok jebul malah para pandhu ingkang saged nyingkiraken pacoban wujud ingkang raka ing Ndrawati. Setemah kula wangsul kok wujud kaya wingi uni. Inggih Kakang Prabu. Apa niatipun Semar Badranaya menika kandhas dumugi ning batos mboten gadahi niat menapa-menapa kejawi amung ngambangun desa Karang Kadempel. Yai, wonten dawuh. Maitra mekaten kliyan ana kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Monggo Kaka Prabu kula dherekake. Dara-dara kula sampun sami ngestreni anggen kula miwiti mbangun desa Karang Kadempel. Iya iya Kyai Semar. Krana kuncaraning desa Karang Kadempel bakalan nyembuh wibawaning Ratu Ngamarta. Semono uga aku Kyai. Sing gedhe pangapuramu yen tak aku mau mung dinawan dening Wang Pikulun Jatimurti nggih. Kula wis ngertos. Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Jebul dados papan pandelikanipun Sang Hyang Pikulun Bathari Sri inggihipun oncat sawetawis saking negari Ngamarta. Samangke sampun kondur wonten negari Ngamarta.
Karang Kadempel ing kinarya marga tindak ing Bathari Sri wekasane mangsawang dhewe Ndara Reja mulya napa sing ditancepake iso tukul ngrembaka woh-wohane. Iya Kyai Semar. Mula gandeng sedaya sampun paripurna nek wonten lepatipun ingkang abdipun Semar kula nyuwun pangapunten kinarya sesanti Sura Sudira jane Kang Ret suwa brasta kalih kula Darmastuti rayu samya makarya rayu ing samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten enten lepat kula pribadi lan kanca-kanca anggenipun atur pasugatan dalu menika Ndara. Thank you.